kanthi pambuka ngaturaken bismillahirrahmanirrahim saat mojo temanten putri. Serat mojo temanten putri mijil saking sasana tepas wangi tumuju wonten ing sasana rinengga. Rawuhipun serat mojo temanten putri kusumaning ayu Eka Lestari Widyaning Rum manjing wonten ing kursi Bali Winangun pinarung ungling ketawang Sekar Tejo kadherekaken Rama dalasan ibu panjenenganipun Bapak Parno dalasan Ibu Mira nderekaken jengkaripun Sri Pinanten Putri ing ayap ginarubyuk sagune para kadang Wandawa manjing wonten ing sasana rinengga. Dasar sulistane warna tur nedeng-nedeng ing basa sarira tuwin ngadi busana. Katitik kawiwanda kedah ngagem busana Pinanten Putri. Pramila boten mokal kalamun kata ingkang sami tambuh lampah ruruh angu jiwat. Semudaya-daya inggal dumika papan palenggahan. Sumengkane raos wagi ndang kliwona. Pinanten Putri agem busana ingkang sarwarna angemba busana ing raja Putri Ngayogyakarta. Pating gemebyar panting pecurat lamun kasorot sumando mimpandong kurung ingkang angrenggani sangsana edi Panjaya Kartika hasile pernah gegelung malang rinenggon uncen-uncen Sekar Melati. Cecunduk Sekar kantil esmu sasmito tansah gumantil kantil Pinanten kakung. Dene mangke Pinanten Pak kakung pun bagus Muhammad Rizky Ramadhani AMDPT angagem jarik Sidamuti Sinebuh Brodo Ambaran Silun Lambenang Sutra Pradegyan ingkang tinuju Pinanten Putri sampun kawistara manjing wonten ing Pendopo Agung kadherekaken Rama dalasan ibu. Gumebyar busananipun Pinanten Putri boten mokal kalamun kata ingkang sami tambuh lampah ruruh angu jiwat kusumaning ayu Eka Lestari Widyaning Rum. Pratengyang ningkang tinuju sagunging para tamu kakung sumawana putri sampun kebak berambaran angebeki joning pamewahan. Pinanten Putri sekedap marmo ismulingsem nanging suka mesem joning batos. Angraos lamun sedaya ingkang hanjening sami ngelembono biyo tobat. Pasuryanipun Sri Pinanten Putri pun kusumaning ayu Eka Lestari Widyaning Rum kadya bulan dadari kanton pecurat lamun kasorot sumando ming pandom kurung ingkang angrenggani sangsana edi
Sahyaning para tamu kakung Sumawan Putri kawistara Sirat Mojo temanten putri kadhiraken Rama dalasan ibu manjing wonten ing kursi Bali Winangun. Tinipang renggone busana Edi wontenipun salon windah. Sampun hang lenggahaken piranten putri lenggah anggana rara sarira rara sekawuryan. Lenggah piyambakan saperlu hang ratos laksitoning adicara. Sayaning para tamu kakung Sumawan Putri kawistara Sirat Mojo temanten putri Eka Lestari Widyaningrum sampun kalenggahaken wonten ing kursi Bali Winangun. Adicara tumuli wontenipun pamasrahipun Kayu Klebu Jayadaru. Kepareng Sang Suba Manggala hanampi wontenipun kembar mayang. Sarat sarana dawuh Sirat Mojo temanten kekalih. Mula kunjuk dumateng jenipun para-para kasuwun handerek tetus pasuksenipun ing kalenggahan siang punika wontenipun kembar mayang sampun kawula tampi. Kepareng tumuju wonten ing sasana palremanipun pinanganten kakung Kusumaning Ayu Widya kadhiraken Rama dalasan ibu manjing wonten ing sasana Pendopo Agung. Dene kunjuk dumateng sagunging para pangarak panggrebek temanten kakung ingkang miji saking Laladan Parang yen to kepareng menika mangke wahyane mangsa kala dawahe pepestrening Gusti dawuhipun Sirat Mojo temanten kalih nderekaken swanipun Sirat Mojo temanten kakung. Sinambi hang rantos dumuginipun Kusumaning Ayu Lestari Widyaningrum. Wontenipun dandang gula. Tintingane Mas Pelok 6. Anyar kara sinenggit manis angrumpaka sekar mayang manca warna dahat endah ing warnane warna-warna sinebut kembar mayang denyo watani Pranyata Edi indah nengge kalpa taruh